Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitra Namaji. Oke guys, ki aku ape sarapan sih ya. Aku sarapan. Man kalau tak ngantar kentang mang gelem berapa? Gak sih. Dan ya. Dah. Ki aku persiapan ape. Berarti ape nganu guys, ngene lek ngatam. Emang udah ngatem balik lagi kancaan. Dek mah aku sejak balik yang pasan gitu jajan ki aku mulai sarapan guys. Aku lama sih semuanya kapan? Tujuan aku berenang dia. Kalau umbi kan. Mereka aku ngantuk. Gak turun. Ini sarapannya karo oblok-oblok dingin. Oblok-oblok dingin kentang. Kalau juga, bah, jangan coba lagi. Ini takkan takkan gue senang kayaknya lagi. Di malam lagi akeh termane. Mbak Lipa, ngademi. Mbak Dewi, Nono, walah. Barengannya akeh Pak. Siapa? Sakingku. Nono. Lipa, Dewi, Dwi, Mbak Dwi. Kan? Ini tidak iso bareng. Gantian Lipa jam nganu kok. Bisa. Jam 5. Oke jam 5 ke jam 4 nih. Motor sampai duduk yo. Gak pas gue antar tak sih tadi. Biasanya ngomong lagi sana. Apa ya? Motor pit. Gue juga untuk antar-antar. Kau naik. Dan ini kurang kompan sih. Oke. Belah. Ya, Mbak saya bersih ya. Ya mare kok tutupi gitu. Iya. Lapor no Kak Koko kan kok lipat sama buku tak mak kono. Apa? Lho cekeli sik engko nek metu. Apa sih ceklin? Kalau baju tak kok. Apa biar apa Nawange ape tak Apa di kan gitu kowe. Acur lagi. ora kok di nene Kak ndang ngono sik jajaran ae besok kok. Wes kono ngakno. Dah, tutup sih. Lah. Kono ngakno kok dilebih kok kono. Lah, kowe lewat kono Rip. Lah. Yuk. Enak adem lho kok ngene. Wes nah, metu kowe. Jajaran metu. Apa? Tutup kon Sing ngene ae sing kapan kok ngene. tak mek Anu cek. Aku nak ngadem nek ngene. mriksa ya ngono. Mriksa tok wis ya mbek tur. Ancur gak duwe. Untuk aku tak. Aku ya enak tak Aku cek aku yo lali yo. Gonku ngelayan beli. Golek ya apa? Ndok jam jeruk. Mung jero ambek. Konsorku orang golek ning kene ndek ngayo tuku Mbak. Am sama Mbak Triami aku. Ndi bungan ini. Iya. Konsorku kan dia. Dari ini anak tadi cek sidik. Sampai jalan kita ya. Oleh wis mate masak. Apa belum? Ya wis. Golek itu lah aku apa gaman iki pasti gak dia kemana? Gaman gak roh ya aku. Wis godhong anu lho apa? Pokok. Ya temen mak ngene enggak beda jam piro lek sampean? Aku keringan 3:30 kemana? 3:30. Nang gawene ya akeh ora sampe. Lah ya gawe 100 wis. Gawe dhewe 3:30. Dek Kuwi gawe. nek draden dek bengi jam 11 lebih. Iya.
Dari ini. Bantangan kucing. Sing buka sing iki kono apa kene? Mbak Bemis. Ya, ada kok kono. Tutup kok kono ngopeni kenek kok. Ya, si kawan anu. Iki. Jangan sih akeh guys, sampai tak kapan merah-merah. Soalnya dia wis tak kapan-kapan lagi. Apa astagfirullahaladzim. Sini meong-meong. Sini apa nih? Sangat ini. Apa wi? Apa aku mau? Apa? Sedangkan mungkin Amit tiket. jangan panjang. Mek lho kae. Ayo ke panjangan dhewe ya yo. Apa kok ulah ngomong nek. Asebo. Wah kok aja. Jadi. Apa? Belum berita aja wis ana aku kuwi dilebokno nang penak. Malah penak kok dilebokno ora bener. Baru ngop. Aku tak iki ngomong. Kuwi sing ngapain kok jeneng arep ono Di kok hawe pira? Lah kuwi Astagfirullah, gak lah tak rene. Tak dilebokno nang iku. Brambang. Bawang kok brambang. Ini mbok mentah ben tak ngene. Iwake kudu tutupi jajan. Lah itu sih lah. Ada tutup dia kok, ada tutupin truk mana ya. Banyak ndok berkeliaran. Jadi kucingnya dia. Ya, Meong. biasa ya, enggak pakai jas. Aku ngeterap berkat bengi dan keronggosan imu. Tapi maju orang kerjanya. Ora. Pokoknya kucing. Kucing ning gone iku lho, Mbah Sumi. Bu kucingnya sapa iki ndang dibusak. Sobat klomu. Kucingnya cuma milikmu. Sumetan. Mbah Sumetan. Kucingnya cilik dibusaki uang ngeleram. Katene motor. Panjang ini. Ayo dengan tasnya tak ada ya. Iya wis. Dari pakai di konten, tak bisa ada ini. Mongali. Entar mental kesu. Panges nganu. Biasanya aku esuk wis meneng. Wis apa? Dodok. Dodok. Batas yang mau nggak anu kesu. Jam sak modal ya wis. Iya dari apa murahan ini? Entah. Datang setelah aku Lah tak yo sama mesti wis tak kandhani kowe kok dadi gak Pokoknya aku Iya, kok sama aku wis DP. Ya Allah sing mbok syuting ya apa le. Gak roh ya. Nyuting ya ngene. Nyuting kok Ya separuh. paling yo menggo kena angin. Nyuting kok separuh. itu kasar mana apa lagi? Terus kamu. Ya potong kuwi apa Satu. Wis aku nek Biasa dipotong. Emang gak kata aku. kayak ketok sampe Memang nggak penulis Masa? saudara goreng itu. Jarinya mbak Ganji ya kuwi. Kae lho iki. orang mungkin jadi anyar lah bapak. Itu dari kowe. Jadi Berarti ku bener di langgar. kalau kan sedikit, ya, soalnya lah pakai. Jadi gue tidak tampil loh, antar coba. Ini yang gaya berapa goreng? Nek iki nganu apa mengku jadi Kalian kudu kudu. kayak Blok di sini. kayak sing Lah nek kowe orang bareng, aku iso gawe gede seket, kita diseket sak pagi kita diseket. Sesuk nek seket ngono, nek gak bareng. Nek bareng ngene mbok kongkon ngomong iki wis apal nek berbancaan gene genku. Dek nane enek, sing anu kan gak bareng yo, Cing. Gak bareng iki ini gene. mesti yo bareng ngene anake. Dedek mananu. Ya. Ora bareng timur apa sapa kae sing. Tak sambil aku bisa ning kono mau sak bukan negara rata-rata bisa ya Allah mau kasih ya Allah mau kasih dunia aku wangi aku goreng apa macam wangi Amamu. aku yang aku tadi angger Ini mantep. Jangan lek ngaten iki.
Oh, nyidik iwak. Nek kene leh nek kok iki ya. Oh, kamu kok begitu lah, guys. Lah aku mau apa jupuk ember kuwi jare ning bang. Itu gue sego. Astagfirullah ya, Cing ya. Segone Kamu. ada sego, guys. Aku ngomong wis Ngomong ngomong. ana lho nek rontok kabeh. Mbok Rontok, mau engko rontok. Ya tegel. aku ki ember iki arep-arep. Iya dijupuk lah. Dijipuk sih, gak apa-apa. Segone apa ya, Cing? Oh, gak pernah gak gembel ya? Gak perlu tenanan loh maksudnya. Segone ngeri iki. Ayo, nang mangsik kamu makan dulu. Ngapain, Cing? Alah, masih. Tuh, kewer-kewer, kan jalan pelan-pelan. Gak panas semua ini. Panas ya nih. Ya, ya. Ora panas. Lagi tangan member gak panas. Terus misal gembelen, guys. Garis. Ora. Kan request, kan kowe jangan kuning ya, Dik. Heeh. Ya aku request jangan ireng. Iya. Soalnya kagak ora gang yo mu yo. Nek ceramo gang ngono gak denger. Wae sam. Ya, guys. Mak tak juga ada ya. Soalnya kemudun. Kilo saya kemeduken. Iya, saya pikir. Wis.